Yul, kepiye? Kowe kebangetan tenan Yul. Kebangetan piye? Kowe iku kebangetan pas iki mau. Iku ngono wilayahku Yul. Nalabok disiki. Aku iku engko terus nanti Yul. Aku yo gak tahu. Salahmu. Pas iku awakmu dikon ndang gage. Tapi nan malah bermain terus kok. Yul, kepiye? Iku aja kebangetan tenan. Aku iki ngono wis ndisiki. Wis rencanaku ya sarep teko kono Yul. Tapi aku ngono kedisikan awakmu. Sing cincer aku. Duite mbok gondol Yul. Sabar. Aku dan kowe iki padha-padha tuyule. Padha-padha mengambile. Tapi nan yo kudune sabar. Sabar iku mergo kowe kedisikan aku. Yul, kepiye? Yen kowe ngono iku terus, tentune aku engko didarani ndaraku iki engko aku lelet. Aku gak gelem mergawe kanthi sing sak bener-benere. Padahal Yul, aku iki ngono nalikane wis teko kono mak betunduk mak bejudul. Aku ompang-amping, jebule ke wis ning jero. Kebangetan. Padahal iku lho Yul, iku omahe Pak Gambia, wis tak incer kawit winginane. Ngono Yul. Sabar. Kurang sabar piye aku iki lho. Mbok piye wae tetep kudune awake dhewe iki. Yo sabar. Oke iso. Tetep kok iso Yul. Aku iki ngono wis keselen ngajak ngalor ngidul jebule malah kedisikan dirimu. Mulai saka iku aku kudune aku njuk bagian lho Yul. Enak wae njaluk bagian. Iya ta Yul. Kepiye ta? Lho. Sik ta. Kowe njuk bagian. Yo iya no. Emangnya aku iki mbok anggap apa? Aku wis berusaha sekuat tenaga. Aku mindik-mindik supaya nek gak konangan delalah nalikane asil. Kowe nduk bagian. Lho. Ngene lho, Yul. Awake dhewe kan iki my best friend. Yo ngalor ngidul ngetan ngulon bareng-bareng sesarengan gegojekan. Mulai iku ya kudune iling kancane. Ya kowe kudune nyangoni aku to Yul. Hele. Aku gak gelem. Piye? Gak gelem. Kurang ajar. Aduh. Tuyul. Kepiye Pak Balung? Iki ngono aku nek nalikane enak-enak istirahat jebule bocah loro iki nalikane wengi-wengi nalah padha gojekan tak tamatke padha do gesek-gesekan. Wah Yul, kepiye Pak Balung? Iya kepiye Pak Balung? mangertenono sira ya ngger. Apa sing dadi tumindakmu iki gawe aku kurang kepenak? Ya, turu kurang kepenak nalikane kowe padha udur-uduran padha kegojekan. Sing mbok karepmu kepiye? Kok nganti gawe aku tekan kene Yul. Ngene lah Pak Balung, Pak Tengko, Kak. Iya, kepiye? Aku lagi berselisih ya Pak Balung. Kepiye? Berselisih karo ibu. Baturku dhewe kok. Sepurane Pak Balung, Pak Tengkorak. Iya. Apa ora iso dirembuk kanthi sing sak temenanan?
nganti kepala dingin ora gawe emosinan nganti aku wae istirahat nganti bileng dasku Yul Kepiye? yen kowe ora gelem padha akur ya iso tak jewer siji-siji Terus aku kepiye Pak kalau tengkorak? salaman Salaman? Lolah, salaman. ya Terus piye? kepiye ora gelem Gelem sih. Tapi nan aku malu kok. Aku ya malu loh. malu Iya malu. kono Sepurane. ya padha sing akur